Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Masih bersama kami Pandowo 5 Abadi. Jaya Abadi. Jaya Malan. Oke, papelan. Oke. Jaya. Pengapian no. Alhamdulillah, teman-teman. Ini kita dapat rezeki dari Mbak Larasati. Ya, Barokah, Pak. barokah Mbak Larasati. Sehat selalu. Nggih, amin. Wis enggak iso ngomong piye-piye Mbak Larasati, wis pokoke wis berkah barokah. Iki turah-turah rezekine sampean Mbak Larasati. Yang kerja di luar. Di bola. Kira sedine. Dan Iki jojone. Mbok Iki jojonan iki. cap Bikin usang-usang. Iki jojonan mulai karo. ceng. Mbak boleh ya dibahas iki. Oke, siap. Yes. Wes, mulai nganu iki. Mulai coba lah. Oh, mulai aktivitas kabeh iki. Iki bumbune, Bumbu-bumbu kabeh lengkap. iki sayure, Itu nggih sayur nganu Dut. ikan. Kan sayur ya iki ya. Mbok, Engko lomba akeh bola. duwe tomes kae lho, dengan rumah sangga. Oh iki ya. Oh, tomes kangkung. Punya apa Mas Aga, Mas Aga? Timbang ketoki. Ngasih to. Oh, timba. Bola. Oke. Pokoke tangga rukun. Kae Nggih. adik princess. Nandi. Minggu ceritane dipiyane bola. Ya, wae iku loro iki luwenge iki kok. Loro. Heeh. Kita iki Oh, sing iki. sing kangkung. Kok Pak Kadi silak ngantuk. Nggih. Alah Pak Kadi joget riyen Mati joget. Joget tadi. Joget. Berapa tau? Yo. Jogetnya Pak, jogetnya mati. Pinter no mau. Oh. Pokoke tangga rukun bola. Gare Cindra. Anake sapa le? Iki akeh disyukuri ya Mas Abi. Endi ya? Saya kayaknya apa kayak kulon dhewe kae. Apa kayak kulon dhewe kae. Ajae kok. Lah ya, ajae kok anteng e modele. Pengapian iki Mas. Oh, pengapian Mas. Pengapian. Enten kata-kata mboten iki. Enten. Napa kata-katane? Semoga Pandowo 5 tetap lancar selamanya. Amin. Jaya. Amin. Jaya Pak Lan. Ya, abai pinter lah ndonga. Wah, iki wis mening lagi Mas Angga. Gampang nganu candak nundangan, rasa ndak ngomong iki. Canda. Kayak Mas itu diwangi Mas Apit ya ora apa to? Enggak. Enggak masalah kae. Engko berarti di piyekne Mas Angga engko. Ngeseng-ngesenge omongan to. Mbok enggak ora dicampuri iwake enggak ya? Apa wi? Bah. Ya, Mbok isi je berarti ya iki. pas no kena iki kok. Kempes. Kempot. Hilang. Kayak diwe jamur ya. Masawe jamur enek. Nanti butuhe. Yes. Ngene ngomong kan cece, kan dewe kok nek dipik ditongkan mbo gelem ya. Oh iya. Sayang. Ndi sayang? Bala pengapiane lu wis siap iki. Siap. Pengapiane siap kok ya. Wis ready ya. Iki rung ready belas iki anune iki. Mane gede ready. Heeh. Ajane wis. Nanti tendang julek iki. Lempere. Hampir ready kae. Lempere. Nah, no. Karo nggih nomes ya. Apa Be? Brambang dingin ta wi? Oh. Wis enak, Didadarine sadeng lho, Bek. Endi? Masih to? Didadarine sadeng. Kae. Pak RT. Cicin. Adik princess lho ki. Piye, Bro? Dirabekne wis. Dirabekne wis. Pak sih nomo. Udah to. Benang diputu. Pak sih koyo ngene. Oh, bapak itu. Cakrabir aja. Tito. Itu ya. Piye to? Aku panggah. Set. Siap aku. Tapi ora Oh, siap. Ya. Urung gandeng iki. Adikmu padha ngengkelne bapakmu. Ngengkel gelem ora ngengkel wegah.
dong engkele. Yang tani panas ben anu kisah. Rapi rada suwe to. Ora apa-apa. Mbah iki no. Rapi rada tas apa? Aku sing mbah. Mau. Oh, iki ben dicekel Tito. Nyato. Engko lek wis oleh duit akeh baru rapi. Biar modal sik, Dit. Yo ngembah dhisik bola. Umbar kita belum. Sik ngambil sandalnya Mas Angga. Sik. Dicuci dulu. Apa? Ya, Mas Tito. Ayo. Ayo, Mas. Tuh. Wes. Tak lungan ngono. Perapiane siap iki bola. Sik Mas Angga. Nama saya sebalik. Mas Angga ini bisa Mas Angga ngembah. Ya, wis harus kita plong ngono lho. Iki. Yo. Ayo kene Mas Tito. Hah? Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Saya kira ada gede-gede bola di nganu iki di ngono sik diirisi. Ini iki lho. Iki. Gede-gede lho. Masa kecil-kecil ya? Le pendana ladeng le. Ya. Mulai ya mini iki. Sayur. Ya dah. Sip. Ladingnya enek dua to le. Kalau mau sapi. Ki perapiane wis Pak Lan. Ready ya perapian. Pengapiane ready. Ready Pak Lan ya. Wes siap. Mana le? Awas awas. Nah, Umbar kecil ya? iya. Iki di sistem piye iki? Osan-osan bumbu kecap. Iwake di ciri-ciri apa ora? Yo no. Oh ya Mas Angga, balik nek awakmu kok. Sing rada banter to, Bos. Oh iya, Bas. Awakmu kok Bas, malan Bas. Pak enak awakmu ya, Bas. Nggih. Potong-potong dulu bola. Biar rata nanti. Potong-potong. Dipotong kuenya. Kue ikan. Ibu lah. Perapian wis Pak Lan. Ready kan ya. Tapi genine Siti. Lah kayak bidadari nih nanti kayak bidadari. Iki nggih apa bola? Tumis kangkung. Tumbah bola ndak ada tumbah. Tumbah mau ngene iki. Iki tumis. Menumis, numis. Rambut murah ta, Pak ya? Masa? Oh. Oh. Tuh, ngelak masak ngene iki kecil bola. Mergane kecil tinggali lunga, tinggal TKW ini sampai buku ki. Oh. Sik obahe masak yang bola cilik. Ada Tito wis panggahane masak. Brambang merah, bambang putih. Ya cantik tapi apa bel? Milik orang lain. Tapi gatone ati. Woi. Canda dhisik tau melok anu e pala nemen angklungan apa kesenian ana sampean dhisik. Tapi milik siapa Pak Lan? Milik siapa? Milik orang lain. Lah. Milik lain. Kacamata dan Apa? Wah iya ya. Nampi ya lah ya. Lah jadi dia mau. Memanglah suruh ini nak. Mimi. Ini betul. Wes milik orang lain kok Pak Lan ya. Luar Pak Lan ya. Kayak iki mah ya sepurane bola lho wong apa wi kaos kok pakai ireng kabeh. Bisa tuku putih lho. Jane nek kita kaos tok to. kali-kali ngangge putih ngono. Lah kabeh sak losen ireng kabeh. Lah Pakku ya ireng kabeh.
Jajal gitu ku putih bola anpe ya. Dilek pengireng ngangge putih iki ben ketok. Heeh, ben kita kaos eta nek. Ben ketok nek dadi wong ngono ta ya. Estetik. Kan black sweet. Hitam manis. Anu deng wiye nek iki. Buah mangga, buah manggis. Mas Angga memang manis. Aja. Kita anu sapa? Ini kita jauh. Udah sires. Oh, udah sires. Bumbunya goreng aja ya. Ora no. Apa? Lah sir anu. Rating. Rek, lihat ya. Ya. Ora diri sih berat kok. Ale Pak, nggih, tak po arepe anu nggih. Ngeseng-ngeseng. Anu apa iki? Piye? Ayo napa ngeseng wangku. Saya kangkung ya Mas Angga. Ini ayam lagi, ini kayak. Makanya ayamnya ukah malah. Kenapa malah maju bu ira kae? Ojo. Dibalik nih. Iki bosok. Enak ra yo? Enak. Bosok iki. Heh, Enak. ini yo. Ora apa. Enak palan yo tempe bosok ya. Enak palan yo. Engko opa ngentat-ngentut ae engko. Enak pol. Pol. Kayak kuwi ki opo sih gak enak. Aku ya apa nyemplung bola belum. Buah mangga, buah Manggi deh. Mas Angga pancen manis dan romantis. Piye palan piye? Piye palan? Kata-kata. Iya wis seneng ya. Kata-katane nganu bola. Kata-katane jika mamamu ingin mempunyai cucu yang lucu, menantunya harus aku. Oh. Lihat TikTok. Ndak TikTok. Nyiapin ayah ya. Ayah abang dia ngono. Nang. Dipun ayah. Enggak bilangan HP lo le. Lan harus yo nang. Besok sekolah juga kan dengan HP loh. Oke. Goreng. Zombie barang. Roman wis panas ya iki. Kepanas terus roreng don, Bu. Iya, ya. Iku udah banyu saiki ya mau ngene lho. Nganu, Bah. Dindra duwe buka Dindra. Nah, saya tak edang, jadi nenek. Terus balik mamamu. Sama mau langsung ibu. Enak anu wis bola. Itu. Akhirnya mah luang lurut di kabeh. Buah dek arepe. Perapian Abah. Abah, Lalu tak berani dhewe, Bah. Abah lan. Tak dirangkep Mas Angga dhewe. Duduk duwe ndi entak sih yo. Entar Mencari no. mencari apa? Jane dhewe nawanduri sere terus nandirane mau ning lho ya. Enggak, lagi nek menandur lekas tukul kae. Urip to. Heeh to. Sere ku ngetan anu lah. Urip ya. Sepilan to. Sepilan serene. Ana sere dua bot no. Itu bola. Itu bola ya, bola. Itu bola. Wis mari bola. Pencucian ikan belalang. Ya Mas Angga. Oke. Ready semuanya. Wi, kosong-kosong apa wi? Kaku Kakung sik. gelis mah iki. Ayo Pak dari. Dari wae. Ayo sik diblek kok bola. Oh, wis lagi tak. Kebaturan no mangkat pikir. Ya, kene. Iki aku. Mas itu ben ketok gantenge. Lah. Aku no, je yo. Yo, Mas itu. Bisa ngulek. Sik. Gantenge Mas Angga ndi to kaya ngopo jane yo alah kaya ngene iku yo
Dadi duda lho, Beh. Iya, Mas Angga. Buah mangga, buah manggis, Mas Angga memang manis. Dan romantis. Dan romantis sampai Pak Lan ditambahi. Black sweet. Black sweet. Wah, itu mah. Kan nom-noman etan kan nyapa to kayak tak ingu isi ijal. Iki tempene sih ya. Wah, to Be. Wah, oke, tempene semplung nih. Yo, Yo. yo jadi dek kancane lho penak kok njaluk sepuro. Urane ya ngono. Saya tak ijengi kae sik Mas Angga nyapu to kidoan kae. Yo, Iki Cece nunggoni ya. Mbak Cece, cinta. Ya. Ya, I love you. kegiatan ngulek kita bisa ngulek ya. Cece. Kene Tapi kok tahu to lek cece ngulek jajal to. aja cukup nganu ya ya Ce ya. Heeh. Wis cukup nunggoni ya nyindeni ya, oke? Love you. 3 sesepuh iki kan nunggoni tok malah jadi to. Marem. Ini Mas Dito ya pengulekannya pinter ya ramok. Nah, ini. Ndu mantu anak Gut. anak itu iki. Umur-umur 30. Umur tahun berapa gelem to? Wis malah penak to ora resiko. Romuluan lah. Wis siap nyemplung nih Mas Angga. Sik enggak Mas Angga, sepile Mas Angga. Nontonnya bendera. Yes. Engko kita uwake yo mimpes pilih ngono yo. Nyapa guys? Mending Mas Angga. Sip, gandos. Sip. Sang-sang kangkung. Iki wae ngene. Hmm. Pinter ngubah ngono. Ya dhewe ya. Mau dipangan wong kok syukur rek. Kebersihan belah. Ya ta? Tanom-nom tandang gawe ini kok ngene. Wis habis. Oke. Ini gandengnya pinter lah. Lah nganu lah ulet-ulet. Pinter ya. Oh, ini. Gimana bikin raja-raja bikin enak. Lagi ditinggal kangkungnya mereka jadi apa itu? Oh ya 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 ya. Mana mandor saya? Mandor ya. Wah ini. Wah ini. Lah. Iya kangkung iki. Panas langsung dilek itu. Tinggal ngetan dilu teh gedene mundur. Delok tanggane ulek-ulek. Ini mundur. Heeh, gedene mundur. Bola wis lekas. Iki layu wisan lekasan. Layu. Kangkung. Wah, Mas Angga pinter kok. Oseng-oseng kangkung. Ya Mas Angga. Iya no. Jaremu intelijen. Iya, telik Sandi Bala Putra. Bala Dewa Tentara. Muni aku iki ya rada cerita ya rada guyon barang ya Mas Angga ya. Oh, tekone iki warna bojone rek. Wis pancet tekonmu iki. Dino tekon ngono lho. Jadi delikne kok. Ora ngono mbiyen lha ngono awakmu ya tau lho ngono iki kaya aku ngono iki. Nyapa? Ya iki kan gede aku sing takok. Ngono aku mbiyen ya geder-gedermu piye enggak ngene. Geder-gederku piye ngono iki to? Peng pira? Pas Ya wis geder-geder tinggal lunga. Geder-geder. berarti enggak tahu. Kamu itu rapi yo dolanan. Mateng bola. Mateng ya. Wah, mau Wah, wis yo. Semangate, setun semangate Mas Angga ya. panas kok. Wah, Mau dipindah Mas Angga ya. Kok masak anu sayur iki, Pak. dalam. Aku kok timbang. Oke. Dewi. Aku Mantap. anu dhewe. Wah, tak selesai. Ya nek ijo-ijoane to. Oh, gimana nganu tempene barang ya? Tempe. Jawan jane mampas wae duwe apa teri cilik-cilik kuwi. Fitre ya. Teri cilik. Ah. Kok campur sosis. Nanti ya tuku sosis ya. Gun tahu aku masak dhewe sosis. Kok enak. Kenaken no. Wis ya dipindah ke ikane ha iki. Kajae. Abahe nyedek-nyedek kuwi arepe ngetasi iki lho, paling. Ya. Apa disayur-sayur. Abai. Dan lah.
Oke. Iki piye iki? Pak Dik Gira loh. Dek, sama dia arak doyan, Dek. Apa? Arak. Tadi kan. Doyan, Bek. Wes iki ora usah. Apa iki? Ganti iki genine. Ala rasa genene iki. Ora ana. Apa iki? Ora. Lah kok iso ngene? Ora nek genine kok iso panas. Rapalan ra iso. Iya to, Pak, mau ceritane? Mbak palan bebas-bebas kok. Biasanya si Mas Angga ya. Mbak abahe. Oh. Mana celuk abah saiki. Ya, Pak. Jadi lokan kondang lah abahe. Ora nge ini mateng. Iki ya ajaib lho ya. Ajaib. Pedungane apa ngono? Kuli balik. Api langsung. Jos. Kuli balik nek iki. Udah udah duduk no. Gosong sini. Nandori genti aku. Nandori sih. Mau masak kangkung kok ya. Ini ngono ya. Ya. Loro ini bola. Kerapiannya piye iki? Aman. Rapiane aman dong. Sos iki. Oke yo. Siap. Ya. Wasne bola. Ini wae seguri pisan yo. Oke no. Siap. Iki suarane rada wis rada enek bola iki. Boleh yo. Rekas mulai. Wae sampe kae lho, Bah. Wae akeh bola. Jan akeh wae Pak Lan niku. Iya. Si Semangat pengapian aneh. iki. Pak Lan, pengapian Pak Lan. Pengapian. Siap. Pokoknya kompak kabeh iki Pandori Moyolan. Kabeh tandang. Pakai lho Mas yo. Semoga Pandawa 5 tetap bersatu selamanya. Amin. Oh, ada bola. Ya. Ya, toh. Mandore keju mandore kan. Duding sik iki. Aku saiki padahal mandor ya saiki awakmu mandor ya. Mandor. Heeh, mandor. Mandor iki gerek mangan tok lho iki. Kurang. Kurang wae. Jadi tigas. Tuan apa sih? Tuan. Ya no lombok tuan. Kok sik kok. Terus yo. Wes, sip. Yo Mas itu, ngata itu. Terus yo. Mau wis siap yo. Masuk orang Mas itu. Masuk kan. Jangan ditenan ya. Wis garek diratakne to. Kurang iki sampe. Yo, ya tak buletin ae. Tapi kurang perai. Udah ro. Tegas yo. Cinta karo dulu tak jene sik. Heeh. Iki ala aku apa? Iya, Ade ya udah tinggal sentra sik. Kerapian. Wis pan lagi. Ini wis sos iki Mas itu. Sing wis sosne. Mas Tito lho Ki. Mending bola. Dan dilungkas iki ya. Wis yo. Wis iki kowe. Wis tuntas. Yo. Adikan berbahaya. Wah. Enggak perlu lampen ya tuh. Dan enggak perlu lampen. Ora perlu lampen. Jenenge pendekar ya. Wah, ndek cilik mekar. Ya, melumpuk. Kabeh. Endi nganone Ono. bakule? Bakule Bakule endi? Bakule sing jero wae. Kowe tak bakulane ya. Wah, sampean ya. Ya duduk. Sedanten. Monggo. Enggak Pak Lan. Pak Lan. Iki Mas Duta dadi kameramen sik sementara. Sepile sik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Berkah barokah Mbak Larasati. Amin. Mungkin apa Mbak Larasati? Mugi rezekine lancar. Sehat Iya, selalu. amin. Matur suwun. Ya, jimbon iki enggak bengke enggak? Hah? Jimbon iki jangan. Sing sepuh-sepuh dipendhutne riyen nggih. Tak sik no. Awas sebenarnya. Ah, tak Jangan. sekolah. Please. Elak dungkung sebenarnya ngene iki pinter. Rodok luar apa? Apa? Mbah Dan. Morning ya. Mending Dan. Aku lak Wis ngedung. kok rata kabeh. Barang iki hebat nih.
Yo oke, CCC nomor Pak Kadise barang kira. Sampe nih, Pak. Met Pak Di. Hadirin. Pun langsung didahar mawon mboten ana di. Oh tasik panas, Ding. Cece Guyan Pak Di nggih. Itu Mas Tito enggak doyan iwak kita iki. Enggak ada tuh ya nong. Iki pikirah Pak Lan. Ya kira. Cece. Cici Monata. Iki di malam hari ngene iki lagi. Pak, kayo yung. Pak iki rumah banyak kenangan iki lagi. Muah pokoknya. Ada view rumahku. Malah promosi omah. Akeh kenangane bolo wis. Enggak kena dilalek nih kenangane. Sing rada ngono lho, Bit. Foto karo apa? Ono wong Cece. umpama Oh, wong lanang ta. ora wong-wong iki rada giatne ngono. Pak Lan tawar. Oh. Iki lho. Ala iki. Iki sak bane lho moyan. Wis aku ora apa aku luwe wajane. Makasih dah. Iki anune. Iki rada oke kawan. Oke. Me. Arek Modele ngomong iki. Warek apa? Arek. Kanjuk jaranan modele. Yo. Heeh. Lan. Tuh Mas Pit. Iki kameramene ya dipendhetne angsal niki. Kameramene ra usah. Kanjuk jaranan Lan. Iki kameramene ya dipendhetne. Wes sak moene arek. Lah, anu bope. Pas kangkunge bolo. Sana. Tak. Kamerane. Kameramene. Dadi to. Kok iso lho ngene. Kita urung lho. Allahumma birana bima. Coba Lan. Wah, top banget. Pundi Pak Andra? Nggih, mantap. Cek, Ki bijike. enak. Nah, Bek. Sekecaken ya, Bek. Iki bolo. Suwe engko darek ya iso. Iki Pak Di. Bije. Monggo Pak Di dipendhar, telepon adem. Santai. Kae Mam pinter kae. Mam dhewe ya Le ya. Ale. Pas buat apa Le? Hah? Pas buat apa? Akan tekan masuk. Masuk. Mam pinter karo Cio. Ayo Mas itu nang didahar. Ayo Tit ngenteni wong loro to kan. Mas Angga ico. Yo Mas Pit. Enakan yo. Yo. Enakan. Ki masane Mas Angga sing ki mau. Wah, mantul jalan. Lah iki sing dum-dum piye iki kok Pak? Ngenteni iki lho. Oh, nani piring. Yang gini. Iki kuwi. Muga iso tuku bekakas nah yo Ade yo. Ya, amin. Piringe kurang mbek. Wajan. Tak ono duduhan sih aku. Yo. Mantap yo. Ajendan gimana? Oke. Jendral ning jero mana? Tit. Yo langsung itu nang didahar. Rambutnya sopo lagi mau. Eco to. Dadi. Itu. Eco. Wis diareki sedanten nggih. Nggih. Berkah barokah Balarasati. Lancarke rezekine. Sehat selalu. Amin. Wah, enak. Enak bola. Yukiu. Mbok jero. Eco parete. Copol ya. Copal. Oh. Kameramannya narene. Ya, ya apa diakhiri aja ya. Aku tak melu Mam bareng-bareng ngono ya. Yo, Mas Angga. Diakhiri. Mas Pit. Parete. Enakan iki lho Mas ya. Ya wis, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wis iki- Assalamualaikum. Nggih pun sedanten iki kula akhiri nggih, teman-teman sedanten. Mangan lho mergane. Nggih. Bingung. Selontolan. Wis berkah barokah Balarasati nggih niki kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandawa 5 tetap. Jaya, jaya, jaya.